Wis dadi apa? Dadi untu. Heeh. Lah kok dadi untu? Ayo nalika semono panjenengane Pak Saranta rawuh ning nggon aku langsung aku gage nganggo masker wong untuku potol kabeh nalika semono. Matur nuwun malah wis diparingi terus iso ganti untu anyar aku. Matur nuwun wonten sanipun keluarga besar Ibu sapa ya mau? Ibu Sudah Adi Wiyanto ya ketelae manut sing dadi pranata cara mau sing basane mlipis wah jan aku deg-degan wah sing dadi pranata cara jan sastrane dhuwur banget. Cukup Bu Yanto ngono wae. Iya. Lah kok dadi wayangan cerita-cerita ya nduk ya nalika samono 40 tahun kepungkur ceritane panjenengane Mbah Sudah ya Mbah Yanto ngono wae nalika semono iki rak peputra telu ki mijil pawestri kabeh. Nah, mijil pawestri kabeh njur panjenengane Mbah Yanto sekeluarga duwe ujar sak dasara sesuk kuwi kelakon ndarbeni putra kakung ora ujar ora kaul bakal tak tanggapke wayang kulit. Alhamdulillah panjenengane Mbah Yanto Putri ora gantalan suwe banjur nggerbini ngono wae. Lek ing ponang jabang bayi mijil kakung pekik warnane banjur diparingi pusaka asma. Sapa mau ya lali aku. Oh panjenengane Pak Turhadi. Nah. Ha, ujar kaul kuwi mau terus pokoke gandeng lair kakung sesuk pokoke kudu ditanggapke wayang ning dilalah kersaning Gusti ora gantalan suwe panjenengane Mbah Yanto kakung pinundhut Gusti sowan wonten ngayunane Gusti. Ya. Lah tekan dewasane nganti 40 taun iki lagi kelakon ra ngono mula iki pancen ya ujube tasakuran nadar, ngluwari nadar. Ya, heeh. Mula iki pancen ngrawuhake para pinisepuh, para kadang lan digeseni dening tangga teparo. Ya, heeh. Mula iki mengko diaturake dhisik sadurunge awak dhewe ngaturake lagon-lagon, sadurunge awak dhewe caos panglipur, sadurunge awake dhewe iki mengko minangkani pamundutan-pamundutan iki sing baku ujube ya kuwi ngluwari ujar dhisik mengko panjenengane Simbah Yanto Putri supaya diderekke minggah ana ing pepanggungan, diderekke putrane menapa Pak Saranta, menapa ingkang pembajeng, menapa monggo nderek menapa ingkang nalika semanten ndadosaken ujar kaul panjenenganipun Pak Turhadi nggih monggo. Lan ngene ya nduk ya, heeh. Iki mau aku ya nampa dawuh panjenengane Pak Turhadi kuwi wis palakrama nalika 13 taun kepungkur ning dilalah nganti seprene durung diparingi kanugrahan, tegese durung diparingi momongan. Mula iki mau nyuwun pangestune para pinisepuh, para punden lan sanak kadang anane diadani wayangan kulit iki muga dadi sarana panjenengane Pak Turhadi sekalian garwa lajeng pinaringan kanugrahan, lajeng ingkang garwa lajeng nggerbini satemah dipun paringi momongan. Allahumma amin. Wah, itu pendungane para pepunden lan ingkang lenggah wonten mriki. Monggo sekalian panjenengane Pak Gatot Sujarno ben diderek. Oh nggih. Oh malah sampun lenggah. Nggih, monggo. Pak Gatot monggo nderek dipun pandu. Mumpung durung ngaturake lagon dadi ben acarane resmi dhisik lah ngono. Monggo Mas Gatot ngasta mic dhisik. Jan kaya pramuka ngangge pandu. Iya, oleh ndagel mengko Mas. Serius dhisik, serius dhisik. Serius, serius. Heeh, serius pokoke. Niki ken mandu napa? Iki critane ngene. Wayangan iki critane rak biyen Mbah Kakung kuwi rak garwane Simbah Putri. Nalika tasih sugeng awalipurna duwe ujar kaul sak dasara gandeng putrane rak telu mijil pawestri kabeh. Sak dasara sesuk kuwi diparingi momongan mijil kakung arep ditanggapke wayang. Alhamdulillah Mbah Yanto nalika Jaman biyen terus mbuh piye carane kok terus iso nggerbini biyen ngono kuwi. Mijil kakung. Kakung nggih. Nganti 40 dina iki keluarga durung ngleksanake sing dadi nadare. 40 tahun, 40 tahun. Nganti 40 tahun iki durung lakon ngleksanake nadare. Terus iki nadare dileksanani dikseni para punden lan sanak kadang. Mula panjenengan monggo tak aturi mandu ngono kuwi wis. Wujud menapa ingkang pun kersakaken saking keluarga sampun dipun babar dening Pak Dalang menika wau. Lah kan pun komplit niku. Ateges menika kantun mandu mbukak kupat luar. Wau sampun sami midhanget nggih sing tinggi-tinggake Pak Dalang niate kados napa wau nggih. Matur nuwun sampun dipun pandu menika kantun mbikak kupat luar ateges nggih. Monggo simbah kalian Bapak Tur Hadi nggih. Nggih. Tindak mriki Mbah monggo. Niki pucuke Mbah Kakung napa Mbah Putri? Sing biasane. Lah wis kupate luar kuwi. Nggih, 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 oke nggih. Mbah Putri pucuke nggih. Nggih, nggih, enggak awas keri, Mbah. Nggih, nggih pucuk. Kedap nggih bismillah. Kalian putra kakung Pak Turhadi. Nah. Nggih, menika nggih madhep mriku Mbah nggih nggih. Ah, madhep mriku nggih. Nggih. Majeng majeng mriku Mbah. Mbah Putri majeng mriku. Nah, ngoten. Nggih, nggih, Bapak mriki nggih. Nggih, pun nggih. Injih. Kaleksananipun kupat luar mugi-mugi sak sampun menika keluarga ayom ayem tata titi tentrem napa kasembatan saged kaleksanan menapa kajatnipun saged sah sinampurna wonten ing kaludhangan dalu menika. Monggo kawiwitan kanthi Al-Fatihah langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Monggo bika. Alhamdulillah. Laris laris. Laris. Mas Gading. Amit bareke rak ya Mbah Putri kok kowe. Oh, kowe iki anake lanang apa piye? Oh nggih, nggih. Putu, Pak. Nggih. Nggih niki. Nun sewu awit ingkang kala wau ngewangi mbukak niku rak kula dadi kaume kula dadi kini mlebet ngen kaum nggih. Ngerti ya mau tak pasarke Pak Wasyo malah beres. Monggo disebar-sebar, Mbak. Nggih, ngen sinden barang mboten napa-napa. Nggih, nggih, alhamdulillah. Nggih, ah mlebu kopi, ayo gek diombe. Menika kopi rasa beras. Nggih, matur nuwun pun nggih, mekaten nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mbah Putri, Pak Turhadi. Mbah Putri sehat selalu. Keluarga, matur sembah nuwun, Pak Tur. Mbah Putri sehat selalu nggih. Nggih. Nggih, kula tak salaman salaman kajenge padha Magelang nggih. Magelang mun salaman mosok mriki muntilan. Nggih. Pun nggih matur nuwun. Alhamdulillah. Pun sah. Nggih. Alhamdulillah sampun luar menapa ing dados nadaripun. Ya, lah saiki mingkari caos panglipur wong dasare awak dhewe nang kene ditimbali komplit ya sak wayang gamelane, ya sak sound sisteme, ya panggunge babar pisan mongko wah tenan. Nggone panjenengane keluarga besar Pak Turhadi, keluarga besar Bu Yanto ki le nyembadani aku maune ya ditimbali sowan rene, aku ya terus sowan rene. Heeh. Bareng aku tekan, waduh lah nek lokasine ngene iki kepiye ya terusan. Lah bareng ngono pun sesuk tenang mawon. Monggo kene iki sing tak nggo wayang kene iki jan pager tembok Mas kene. Mriki niki. Nggih, pager tembok dhuwur mongko. Lah terus kok iso saged ngeten? Ah saking dene ben ana lokasine kabeh dikeprasi kabeh. Oh, dikep ngoten. Kabeh. Mongko sing dienggo lenggah nggon rebab kuwi kono kuwi cakruk Mas. Apa kuwi? Gazebo kono kuwi. Oh, gazebo. Diilangi kabeh. Demi tinggi Mas Keswan lenggah niku ora dienggo Keswan demi dinggo panggung. Oh, dinggo panggung. Tak demi dinggo gaweke nggon rebab jenengan gek nganti cakruk dientekke Mas. Nggih, pokoke alhamdulillah matur nuwun menika nggih ya Mbak Ika menika. Kula nuwun katur Mbah Hadi selesai. Ah ya, matur nuwun mumpung iki sudah kira selesai. Ah iya, mumpung iki awak dhewe ya panjenengane keluarga besar Mbah Yanto ngersake bintang tamu Mas Gatot Sujarno karo adhiku wedok Mbak Ika Suhesti dipeloke dhe. Bar pisan Mas Gatot karo Mbak Ika ben dikancani renen bintang tamune saka Gunung Kidul. Gunung Kidul ki ikone campur sari. Campur sari. Spote campur sari. Oke. Spote campur sari, kanca-kanca tak celuki nganggo suling mesti langsung tanggap. Jaipongan langsung di anu Mas, cekel. Cobi. Sulinge Pak. Oh iya. Sik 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 sik. Nek ora nganggo jaipong nganggo batangan sik, sing penting tanggap karo leku buka celuk. Kita tampilkan Gatot Sujarno, Ika Suhesti. Sampun. Mekaten mangga pentas jathilan babak kaping kalih. Sampun dipun aturaken nggih. Menawi kirang marem benjang babak kaping 3 pun lajengaken. Matur nuwun. Ketua jathilan ngono kuwi. Pun niki wis. Sampun, wo niki. Oh ya niki enten napa? Ana nganune to? Ya kene ya. Anune iki apa? Ya nganuku maksude. Kene. Piye nganumu piye, Bu? Jatah nganti kok raskin jatah. Oh niki. Oh lho Bu, lho Bu. Aja dicatet ya, Mas. Mboten. Ha piye? Kok gak ketertarik ro aku keling ngematke. Ora. Lho niki sik tertarik. Aku eling ngematke rada nyolowadi. Heeh. Pandangane iki piye? Iki ku arep serius ora? Ayo Bu, tandangi Bu. Serius. Ket mau ming dinal-nulke lah kene. Sampun kok kok. Ming tok atungke tok. Niki maksude jadungke iki karo mikir. Soal iki. Nggih, sami-sami. Alhamdulillah. Menika saking padha karo sing ngrebab. Apa sing ngrebab? Bar dinae rokok kok. Wah, sukses ya, Le. Sing semangat. Wah. Nek ora dinae piye, Mas? Gelut e mau. Ngene, elane siji, mbane gelut. Nggih kagem Mbak Linda saking Singapura matur nuwun, mugi-mugi berkah barokah. Sing ra ngekeki ya ora usah didongake ya. Ya sampun. Nuwun nggih Mas, Mas Gatot. Mbok bilih menika pamundutan sampun sedaya nggih. Sampun, sampun telas. Nggih, alhamdulillah menika dulur-dulur mriki nika ngarep-arep pengen mirsani Mas Gading leres nggih. Wah, tenan Mas nika Mas. Wah, nggih. Nggih. Monggo pun lajengaken pokoke pelok isine pelem kula ampun diolol nggih ampun dialem. Raminten ketiban boto ngapunten nek kathah lepat kula. Nggih, nggih. Nek mangan pelem ampun dicampur gre nek kirang marem insyaallah kapan-kapan ketemu meneh. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ika kalih Pak Pak Om napa? No. Om mawon nggih. Om mawon, Om. Penak Om. Nggih. Om. Om. Om ngoten mawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wis iki nok. Iya, Mak. Kan ngopo awak dhewe? Mbuh. Ayo neruske laku. Ayo. Kae kalau kalau nonton Ledo Budalan kae lho, endi to, Mak? Kae. Oh iya. Ya gak nyerak rono karo nonton. Ya ayo Mak tak derekke. Saweka risak pate hanata prajurit baris nyawijiku malang kalonge tekad pindo alun samudra rob katiuping marutawar lawan kuntur ketur kuntur ketur wosaweka Surah, surah. Prajurit sawit kebudalan. Waduh. Aduh. Wis. Panalinganira luacaring ratir lenggak jangganira ong lenggak jangganira dening Sang Tresna jumena. Oh, lole lole. Blekodhok manyar-manyar Dek Patih. Nggih, kula wonten dawuh Kakang. Pripun? Kula pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. Nggih, sampun. Ampun kuwatir, Kurawa sedaya sampun budal. Oh nggih, syukur, syukur yen ngaten, syukur. Margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana nggayuh wahyuning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku wong laku prihatin niku kok dadak diawat-awati. Niku jenenge ora laku prihatin lho, Kang. Pun ta. Jenengan mboten sah ngeyel. Oh, manut mawon, manut. Lesmana nika bocah sing manja. Sing cajeke ora tau prihatin, mula kudu diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu. Pun, monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Dek Patih. Oh nggih, pun kula tak manut mawon, monggo diawat-awati Kakang Durna. Ah, ah, nggih, nggih. Gumulung mangrempak Kurata kurareka kiri Nananggono gawe gelar. Oh, wah ladalah lagi wae mlebu ning alas Kendayana mentang kaya Gandewa ngadeg kaya andha. Saiki dasar kewara nyata Kartomarma. Wah keparat. Jangkar nungkak krama kowe, babamu. Kowe nganti wadyabala gelar sepapan, ora urung mesti bakal mung bebutek banyu bening. Wah, gedhe sujanamu Setyaki. Ayo minggiro aja ngalang-alangi. Ngerti ya kowe? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anak Lesmana Mandra kumara nggone tapa ning alas Kendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadyabalamu. Ngerti ya aku ning kene uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sing sumingkir, ngalao. Gelem sumingkiran wis entek budine Setyaki. Babu, babu, bawar ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Kartomarmo. As. Isih antep kowe. Oh. mbayangke wong do omah-omah antarane sing kakung karo sing putri. Dadi Bu Prastiwi karo Bu apa Mas Egul ki mbayangke nek wong bebojoan terus do rembukan arep masak apa, arep masak apa. Dadi le nembang ki seolah-olah Mas Egul yo mbayangke nek Bu Prastiwi ki garwane, terus Bu Prastiwi yo mbayangke nek Mas Egul ki garwane. Ha, mula ya rasa nganggo teda-teda. Iki Mas Egul takon karo garwane arep ngolah apa? Jawab Bu Prastiwi. Gah nek mung mbayangke. Karepku tenan e. Karepmu tenan? Hah? Tes, tes. Nggih mboten wong anakku. Ana upama karepmu tenan sampeyan sing gelem, Mas Egul sing kipa-kipa. Nggih paling Mas Egul mutah-mutah. Ayo Mas Egul mau takon terus sampeyan arep masak apa? Apa wangsulan apa? Kowe kok ket mau umak-umik ngopo, Kis? Karepe piye? Piye yu? Oh, kon njaluke Mas Egul ya kono nembung dhewe. Yono slamet. Pak ne aja nyela nyala. Oh, mbok niki lagi ribet, aja nyela-nyela. Sing kakung terus wangsulan. Kula melih. Oh, panjenengan melih, isih nesu meneh to? Ngreka ninggan kura race. Lho, Bu Prastiwi iki lagi reracik utawa lagi nyiapke bumbu-bumbu utawa bumbu-bumbu masak kok dadi Mas Egul takon wae. Wangsuli meneh Mas Egul. Apa kang tak tandhangi aku gawe rujak jeruk. Lho, Bu Pras gawe rujak jeruk, Mas Egul takon bumbune apa, Bu? Bumbune kuwi apa? Lho, takoni bumbune, Bu, wangsuli, Bu. Kula Jawa Lombok rawit. Ya, masuk ladrang rujak jeruk. Iki jogetan gagah. Sing joget kowe terus siap. Jeruk bali dasare waton nambangan. Nganggo mandek truk lagi penak-penake, ayo diselingi. Selingane apa? Sing wis-wis selingane pocong mbok ganti liyane. Lah karepmu apa? Ayo sing padha-padha parat menyura ki apa? Oh ya, aku tak nyuwun supaya dibawani Asmarandana mengko terus ditibake lagon entik-entik. Kuwi kuwi ya menyura. Oh ya. Sapa sing arep bawa? Aku tak krungu suarane anak wedok Oriza Widyasari. Ya, kaya ngapa? Ora kudu pocong, ora apa-apa, sing penting ora ninggal patete rak ngono. Yo Mbak Oriza. Ana dongeng, ana dongeng entek-entek sipa nunggu pate nana nino nano temunggul apa dasane neno neno nano neno angungkuli ing sasama aja dindak kualat. Lah iya, lah iya benar kandhamu lali sumber ketiwasan. Saben-saben angger muni lagi penak-penake mesti mandek. Ayo nek mandek iki terus diceluki meneh. No neno neno neno. Ayo percaya wae karo Mbak Widyarini. Roji nemo lu nemo. Aja tindak kualat. Lah iya bener kandhamu. Yo, celuk meneh terus ompak meneh. Ayo Mas yo. Lali sumber ketiwasan. Celuk meneh terus bacut apa suwuk mumpung isih neng Menyura. Dasare awake dhewe iki mau iki sowan rene iki liwat dalan saka Siluk tekan kene iki wah tetanduran katon ijo royo-royo mula enteke padha tembang entik-entik iki mengko bablaske ning lancaran penghijauan. Dadi kabeh ben menyura sisan. Celuki Mbak Oriza kok ben tampane kendang bablas ning lancaran penghijauan. Aja tindak kualat layo bener kandamu lali sumber ketiwasan. Ngiras pantes minangkani pamundutan sinom rujak jeruk bablaske ladrang rujak jeruk ning malah sisan ngaturake iki mau lelagon entik-entik terus dilanjut lancaran penghijauan. Dasare ya lelagone mengku pitutur becik kabeh ya. Gong iki aku karo Petruk wis aku mau wis ngaturake kutut manggung. Petruk iki mau rujak jeruk terus neng entik-entik terus neng lancaran penghijauan. Genti kowe siap. Iki ujube. Iki ujube kuwi mrene dusun kudu. Khitanan dudu. Mantenan dudu. Lah apa nek dudu iki tasakuran ngluwari nadar. Wah, ngluwari nadar. Mula anane ngluwari nadar iki, aku begitu tekan kene karo kanca-kanca wis tak sewake HS malah kancane do mangkat dhewe-dhewe. Rugi lho kok nyewa HS. HS iki apa? Pokoke mobil sing rada gedhe kae lho pokoke. Apa? Puso apa-apa. Wis pokoke kuwi mau pokoke. Iki ora sawaran matur sembah nuwun iso tak nggo tambah sewa rental HS kuwi mau. Ning bareng tekan kene wah jan gawe bombong atiku. Kasunyatane panjenengane keluarga Mbah Yanto sekeluarga wah nyatane ya do disuyuti karo tangga teparo karo para-para sing padha rawuh. Nyatane bareng aku sowan rene tekan kene dayohe wah jan akeh sing padha rawuh, mulane diaturake lelagon buka titir kendang tak kuntak terang tak nduntak nduntak nong nong ning nong ning nong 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 ning nong ning nong nong dong dong ding dung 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 ding dung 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 ding dung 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 ding dung dung. Ora bali reyok meneh. Ayo buka kendang titir kendang bablaske nang dayohe teko. Yuk. Sing lakake golek salin iki lho iki wajib kok didodol pitik sukuhan kang seneng wis guyu. Yo yo yo. Dayohe teko enggal papakno kelarno kloso jatahe bambu gawe isin lakake golek salin iki lho iki wajib kok didodol pitik sukuhan kang seneng wis guyu. Ngene iki saking disuyuti karo dulur-dulur gandeng dulure akeh mula ya ora mokal nggone kagungan hajat dayohe akeh sing padha rawuh nang kene. Mula anane diadani ngluwari nadar utawa tasakuran ngluwari nadar iki sing disuwun panjenengane Ibu Yanto utawi Ibu Sudah Adi Wiyanto tansah pinaringan kabagas warasan tutuk nggone momong putra wayah lan para putra para wayah nggone padha makarya uga tansah pinaringan rahayu wilujeng lumintu sing dadi rejekine. Allahumma amin. Lan anane ngluwari nadar ngene iki le rampung aja nganti kaya mambengi. Ha piye? Nek mambengi rampung kudu jam 5, nang kene kuwi pokoke sebelum adzan subuh wis kudu rampung. Mula saiki patete kudu diwalik patet 9. Ah ngono kuwi. Raluji nemo rires ado palwonuting ranu resik kersanira piping kandhung manise ira Leng-leng ing griya mang-mangkung. Terate wus ngalila wantah Sang Badranaya hang racut aciman colo wenang ukut panca driya sayekti dewa utama ong pamong ingkang para suci aduh lae duh bandara dadya hayuning bawana. Ong lahing astu nama sidam sekaring bawana langgeng Irawan kadanging pun kakang Yayi Irawan bombong rasanipun kakang dene si Adi nadyan pun kakang iki mung pendhita saka gunung nanging si Adi kersa swita puruhita marang pun kakang malah saka gedhening rasa katresnaning pun kakang si Adi tumuli tak rengkuh pinangka dadi kadang taruna. Yai Rawan inggih ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa mami penembahan dene kejawi kula menika dipun tampi paswitan kula anggen kula badhe puruhita napak padha dhateng jengandika sang penembahan malah kula ugi dipun rengkuh pinangka dados kadang taruna. Inggih nggih kula inggih ngaturaken gunging panuwun dene momongan kula kejawi dipun tampi paswitanipun malah ugi dipun aken pinangka dados sederek enem matur sembah nuwun. Yai Rawan wonten dawuh penembahan sumengko pengawak bojro bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ana ing pertapan ngringin putih bebasan teken janggut suku Jojo sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringgo kang yekti caket ing bebaya Yai dusangat dipenembahan kekilapan menapa dhateng greget osi ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak pada Sang Maha Wiku menika malah sampun kasembadan keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen ta kersa ngluberi ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih kula badhe nyara widhekaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu menika penembahan keparenga paring sabda tama penembahan palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadreng hamomong mangun manah rayu om om ilah ing astunama sidam Yai Rawan wonten dawuh yen bab murcane kadang werda ya Raden Abimanyu aku durung bisa paring wedaran, aku durung bisa nyatakake utawa medharake ingkang kanthi gamblang merga iku isih kesasaban Ron Salombo lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku iku apa wis utawa ora luput sing dadi citamu merga lamun sira mamrih aji jaya kawijayan uleting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe beda karo aku Begawan Madubranta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung matun gaga lan bebedak satuwana. Yai Rawan penembahan bebasan kedung jeru kenging jinajagan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki inggih namung sesamining sujana penembahan tan samar pamoring sukma sinukmaya winah iwing nyasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen layap liyeping ngaluyup pindha pesating sumpena ung ung ung. Yo yo Yai, Yai Rawan nyata pratitis ingkang mengkono sira tak keparengake mapan ana kene nanging kaya durung titi wancine pun kakang medharake ngelmu marang sira Yai. Prayogane Yai Irawan wae sawetara mapano dhisik ana pungkuran Yai inggih yen mekaten ngestokaken dawuh lan matur gunging panuwun penembahan. Yo yo Irawan semono uga Kyai Semaropa dene anak-anakmu sawetara padha sumene dhisik merga sajake iki pertapan ngringin putih bakal ana lelakon ingkang nyolowadi. Kyai Semar nggih ngestokaken dawuh ayo dole. Gandeng kowe ya wis padha kesel nggone padha gegojekan sawetara. Ayo awak dhewe sesingitan karo Ndara Irawan. Inggih Rama ndereken kula nggih nderek sendika. Nggih kula nderek sendika. Estoken dawuh penembahan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.